Malah sajak kowe arep ngejak adu kepinteran karo aku. Weh, mbangane perang getabikan, ayo to, ambek adu bacot ngene wae. Wah, ora iso. Kurawa kuwi wong atos, Kurawa kuwi wong kendel. Apa dikira ngrampungi dapurmu? Dadak ngenteni wektu sedina apa ora sakokyan cangkem kowe. Iki rak kono kawan Bagong, nggih. Ha niki Ndara Sedewa. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjuk nggih Ndara. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanan napa kawan. Sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jejimat. Anu ngapunten sinuwun kok menimbulkan pertanyaan-pertanyaan. Loh, tembung apa kuwi? Maksudnya tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang abdipun Bagong. Sampeyan ajeng teng pundi? Bagong, wonten dawuh. Iki mau jroning pasewakan geger merga bapa Wremban Durna ingkang keduga bakal murungake sayembara aning negara Ngamarta ingkang wis dianake dening pun para Pandhawa. Sayembara napa? Babakan Ndara Abimanyu le tindakan ilang niku to? Iya. Terus sampean teng mriki wigatine napa? Bagong, wonten dawuh. Gandeng aku ora nrimake rasane atiku yen to sayembara iki mengko cabaraning gawe. Tumeli ora usah nganake sayembara, aku dhewe wae. Ket wektu dina iki keduga bakal budal golek ana ngendi durung anakku Abimanyu ing Tanjung Anom ya anakku Abimanyu ing Plongkowati. Oh, dadi sampean niki ajeng goleki Ndara Abimanyu. Iya. Nggih. Ning kula nggih ajeng goleki niku Ndara. Loh. Apa kowe nampa dawuh saka Prabu Puntadewa? Mboten. Wong ming disekarep Bagong nek pancen kowe arep goleki anakku Abimanyu ya sak karepmu. Bab perkara sayembara ki mung kari sapa dhisik sing iso ngentukke, mung kari sapa dhisik sing iso mupu wujude sayembara. Lah terus saniki sampean pripun? Kula pun saguh apa nglakoni aku lajeng budidaya kula ajeng mupu sayembara, sampean kok malah ajeng golek niki pripun? Siose sampean apa kula sing madosi Ndara? Kakyat risang kapirang urinangkul kinempet kempit dosang retnaning bawana. Ya jagat pangestu karo wayah lur jagat. Bagong wonten dawuh. Wah. Mbasan tak petung-petung lah kok malah dadi lega rasane atiku. Sebabe napa? Ing titik aku ing wektu nalika semana aku bakal golek ana ngendi anakku Abimanyu ing Tanjung Anom. Ana ngendi dununge? Nggih. Merga aku krungu rembug ning negara Ngamarta yen to sayembara bakal digagalake ya bakal diwigarake. Teges ora bakal ana Kamulajaya ingkang keduga saged isa mupu sayembara. Tantrimane Sedewa kuwi yen to iki mengko sayembara ora sida kelakon. Teges ora bakal ana kawula cilik ingkang bisa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Dendha. Teges ora ana kawula cilik ingkang bisa keduga munggah derajat lan pangkate. Mula aku ora nrimake tumuliti nimbangane mengko ngorbanke kawula akeh, ngorbanke kawula cilik ingkang keduga padha kepengin mupu sayembara. Luwung becik aku ngorbanke dadi awakku dhewe nek tak korbanke aku ingkang keduga bakal golek ana ngendi durunge anakku Abimanyu. Pun sampean lenggah mawon teku satria bumi retalun. Loh. Banjur ingkang ngupadi Abimanyu. Lho, sampeyan pripun to? Kula sing keduga pun saguh budidaya ajeng mupu sayembara. Ngono Bagong. Nggih. Oh iya. Yen mangkono aku malah tak bali ning kedaton negara Ngamarta. Mergo aku malah rumangsa isin bareng tak petung yen to kowe wis isa sartane kowe ingkang saguh nggayuhke ngupadi ana ngendi durung anakku Abimanyu Bagong. Lah nggih ngaten mawon malah penak mun ora mrencok-mrencok ngaten iki. Iya. Sengkuni lho karo patih kok njangkar. Ah ben njangkar ya ben arep ngopo kowe? Pani ye. Lho.
Engko sik aku ki arep rembukan karo kowe. Mumpung aku isih gelem rembukan alus-alus, mbangane kuwi mengko mung dipulosara karo Kurawa. Ora wedi aku ora wedi. Meng dapur-dapure Kurawa ae. Kan nek kon nggo keset kene istirahat tak ngene bal-balan. Lho. Bocah ki kok kewanen. Sapa kuwi? Kuwi mburi kuwi sapa kuwi ne? Takonana iki. Kayake Kurawa arang-arang metu kok iki. Sapa kowe? Des lho. Karo Bendoro ora basa, malah ora sopan. Ora sop gunane apa? Sopan gunane apa nek meng arep gelut? Ha? Kowe iki nayaka, dapur-dapurmu ki nayaka negara. Ning nek karo kawula cilik kaya ngene kok do sageleme dhewe iki ora patut, tak ajane ora pantes. Aku ngerti kowe iki wong nomor 2 ning negaramu, kowe iki wakiling Nalendrane Sengkuni. Iya. Kowe iki wakiling Nalendrane, kowe tekan negarane wong mung arep gawe rusuk. Ora guna derajatmu patih, tekan kene nggo giateng ndasmu kene. Lah karo wong tuwa aku mbangane dapurmu. Rumangsane kok aku mung arep mupu sayembara kok dingel-ngel karo Kurawa. Ya wis ora apa-apa tak tamane kene. Kurawa nek arep ngantemi aku kon ngantemi. Engko sik. Perkarane iki ora kok Kurawa arep ngantemi kowe iki ora. Lah terus ngopo? Perkarane kowe wani karo Kakang Durna. Monggo kowe ngerti dhewe nek Kakang Durna kuwi pujangga ning negara Ngastina. Kakang Durna kuwi pendhita ampuh. Ning negara Ngastina Kakang Durna diwedeni lah kok dadi kowe ming sak derajatting Panakawan. Kowe ming sak derajatting batur lah kok teka wani karo Kakang Durna ki sing mbok nggo ragat apa. Wong ki rong tau dinae mbok mentah ya kaya ngene iki. Kowe urung tau ngrasake didukang tungkak midak telek ya. Urung iso ngrasake apa piye? Ngene ya, Bos. Kowe omong nek Durna ki ning negara Ngastina diwedeni. Iya. Nek Durna tekan negara Ngamarta kok mbebutek banyu bening kana negara Ngamarta, luwih-luwih nyangkut harga diriku. Ha mbok Durna ki dewa aku ora wedi. Rumangsane apa kowe? Lho, kowe apa ora wedi kena walate Kakang Durna? Walat ki apa tak takon? Surtayu wonten dawuh. Oh, Surtayu ta iki. Walat ki apa? Lho, lha kirangan. Ora iso ora ngerti artine kok muni, ming tembung jarene. Saiki sampean arep ngopo? Kowe cilik tak rangket, tak krincung sikilmu, tak bondo tanganmu, tak lebokke pakun jaran negara Ngastina. Gedhe kowe tak pateni Bagong. Oke. Mati tak wujude kanggo anak-anakku, ora apa-apa, ora masalah. Lho. Kowe mati arep mbok wujudi apa kowe iki ra wedi mati? Nih, apa? Wong urip ki sing dinteni apa? Tak takon. Wong urip ning alam dunya ki sing dinteni apa? Nek udu modar. Wong urip sing dinteni apa? Hah? Kowe ngenteni apa? Kowe ngenteni entuk tunjangan saka pemerintah negara Ngastina ya? Kowe ngenteni diundhake pangkatmu ya? Kowe ngenteni diundhake bayaranmu? Udune, kowe iki ngenteni modar. Lha umurmu ki saiki wis 75, kowe wis patih tuwek. Wis bungkuk, untumu wis entek kabeh. Mung kare ngenteni modarmu ki kapan? Lah sembrana tenan bocah iki ana patih kok dielek-elek. Patih ki nek nang negara. Patih ki nek nang kedaton. Patih ki nek pasewakan. Kowe tekan kene adu arep karo Bagong ki kawula cilik. Patih adu arep karo kawula cilik, ya gelem ora gelem kowe dadi kawula cilik ni. Sembuh. Kowe pancen titisane iblis kowe iki. Kowe iki iblis jelma dadi menungsa kowe iki. Kowe ngerti Baphomet ki ora? Baphomet ki apa? Lah ya kowe iki kowe. Sesembahanmu ki diwaning iblis. Wis ora caturan ngono kowe. Wis ngono gek dirambungi. Nggih man ngestaken dawuh. Bocah cerewete ora jamak. Sajake bar meguru anyar. Oh, meguru anyar ndasmu kowe. Yo. Urene wejang kowe. Kon ngumbah raimu kon goreng harga dirimu pinter turah-turah Bagong. Iya, nggih ndasmu kowe. Ana minggat. Anak buahmu kon kan kene keset raine. Padake iki penguasane pasar Argosari, Cek. Anggepe apa?
Rene. Wah, parat Bagong. Wani karo Kurawa. Ngapamu sing tak wedeni? Kowe ora wedi mati apa piye? Tak takon kowe linggo sik, Kowe urung ngerti wedharane ngilmu sangkan paraning dumadi ta kowe? Lho. Ngilmu sangkan paraning dumadi kuwi apa? Ah ngene iki, Kurawa uripe mung penuh dengan kemaksiatan ki ya ngene iki. Kowe iki nek tekan ngomahku, kowe tak kandhani becik ora kena, kowe mung tak uneni. Sumum bukum yun fakum layu bak sirun. Lho, kuwi apa? Kowe picek, kowe bisu, kowe wuta. Weh, picek karo wuta iki padha wae, Ding. Bedane apa picek karo wuta? Bijil ngono wae, mencicil ning ora iso ndelok kaya bapakmu. Parat. Kowe ngelokke Kanjeng Rama Prabu Destarastra ya ben sak tedak turune Prabu Destarastra iki cacat kabeh. Prabu Pandhu kae tengeng. Terus bapakmu kuwi picek. Lekmu kae Yama Widura kae becik sikile. Tak omongi ya wong kaya kowe iki mung kebak leletek, wong kaya kowe iki mung kebak dedosan. Lho, kowe omong kaya ngono kok nganti kaya kowe ra ndek dosa. Aku ngrumangsani aku ndek dosa, Mas. Ning kala mangsane arep aku ki ya wong kebak dosa, menungsa ki ora luput saka kaluputan. Ora luput saka dedosan, ora luput saka tumindak maksiat, ora luput saka perkataan-perkataan yang tidak pantas. Kuwi menungsa. Nek kaya diapurmu ki wis keliwat ukur, kowe ki wis mlampaui batas. Kowe menungsa sing dilaknat karo Gusti Allah, ngerti ra? Parat. Malah sajak kowe arep ngejak adu kepinteran karo aku. Weh, mbangane perang gedabikan, ayo to, mbok adu bacot ngene wae. Wah, ora iso. Kurawa kuwi wong atos, Kurawa kuwi wong kendel. Apa dikira ngrampungi dapurmu? Dadak ngenteni wektu sedina apa ora sakokian cangkem kowe. Ben aku nek wis labuh karo anak janji Kurawa ki nyenggol anakku, aku wong tuwa sing kepiye aku nek meneng wae. Ya Lenak tak labuhi Kurawa tak undone nganti bapakmu iso kelakon munggah derajate. Ora iso. Aduh. Aduh. Sambato. Kowe mengkene ora iso wani satriya aku. Yo. Hut. Hut. Aduh. Wah, kok keneng terus ta iki. Oh, ngantem mo. Aduh. Sambato ya. Aduh mati aku. Hut. Mati kowe yo. Aduh. Mati kowe. Aduh. Oh, anggepe apa? Wes. Aduh. Arep ngantem tangane cendhek. Wah, keneng terus iki dan aduh. Candak surahmu kowe.
aduh, ayo, aduh. Mati kowe. Sambato. Aduh. Aduh, Mbak. Aduh, Mbak. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, Mbak. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 Mbak. Aduh, Mbak. Aduh, Mbak. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Wah, modar tenan iki. Waduh. Wale nancep kowe jero banget kok. Aduh, aduh, aduh. Aduh, mengkare ngenteni ajal. Aduh. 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 Walah. Wah, sembarangan. Sortayo iki. Aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Aduh, aduh. Yo, kalah yo. Yo, kalah yo. Aduh. Edan Kurawa Kranjingan Barat. Wah, urung tatu kulite. Urung putung balunge wis ngetoke to, Mbak. Aduh, alah yo. Aduh. Aduh, kurang ajar kowe. Wah, wong kelaran weteng mah di video. Mbak ayo nek arep weruh ngisor weteng ayo. Aduh, astagfirullahaladzim. Wong arep wong kelaran kok isih kelingan barang kaya ngono. Aduh. Aduh. Tan samara pamoring sukma sinuksmaya winaya ing asepe. Sinimpen teleng ing kalbu. Aduh. Ora kuat tenan iki. Gancanging carita nek semanten nenggih Sang Lurah Bagong. Ingkang jerit-jerit kami gilan. Awit padharanira anggenipun disuduk mawi tombak dening peranganing Prasata Kurawa ingkang namipun Raden Surtayu. Nah iku semanten eling-eling Sang Lurah Bagong menika atmajaning Sang Lurah Semar Badranaya. Sang Lurah Semar Badranaya inggih titisaning Sang Hyang Bathara Semaya pramila antuk pangayomaning dewa sanalika Sang Lurah Bagong nampi kanugrahan saking ngersaning Hyang Widi nenggih Sang Hyang Padawenang ingkang tium saking Dirgantara. Nama sidam sekaring bawana langgeng Panakawan Bagong nggih wayah ulun jeneng kita kuwi yektine duweni gegayuhan ingkang luhur sabab jeneng kita kepengin atmaja kita sak telune katelune pengin supayane kelakon apa kang dadi gegayuhane Panakawan Bagong ulun jaluk kelawan jeneng kita bukana lawang batin kita jeneng ulun ingkang bakal muruba kayuwanan kita satemah jeneng kita bakal kelakon opo kang kita jangka Panakawan Bagong. Jiger. Sapa ki mau nguncalke? Gir. Apa? Kuwi paku payung. Apa jenenge? Tombak. Ah. Rumangsane apa? Yo. Kurawa tekano kene kowe. Nek ngerti Bagong urip meneh kaya ngene kuwi, kowe gila apa ora kowe, Pak? Loh.
wetenge wis godres getih. Tak suduk tombak nganti tembus tekan gigir. Lah kok isih kuat ngadeg. Kuat cah nom staminane jos. Aja tok padake bintang tamune kae mau. Kae nek ora nggopil ra iso. Lho. Parat kowe kok isih urip isih wae ana dewa welas, Bos. Lho. Nek ngono kowe wani tenan karo Parsata Kurawa. Sing tak wedeni saka dapurmu ki apa ayo? Wong urip ki anane mung apik karo elek. Endi kari sapa sing milih gelem dadi wong apik apa gelem dadi wong elek? Lho kowe malah mejang daki-daki kaya ora sakakean cangku adugang cangkemmu moncrote. Anggep apa? Panas main jajane sane pane brisanat. Hei, menungso ratatan Kurawa kowe tekano kene. Ora-orane Bagong wedi karo kowe. Ya iki bupatine Blambangan. Lho. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Aduh. Oh. Waduh. Mati aku. Mati aku. Wah, parat. Waduh, mati aku. Aduh, mati seranaku. Aswe. Waduh. Ngapa ya iki? Aduh. Sing tak antem ora ngrasake apa-apa kok kowe njaling iki. Aduh ya. Ora jal ngantem meneh. Rumangsane apa? Wah, parep Bagong. Kowe dumeh kowe bar meguru anyar. Ngelmumu terus mbok gunake. Apa ngelmu apa? Ha? Ngelmu apa? Aku tak sudut tombake empan tembus tekan gegerku kok kowe ngarani aku ndek ngelmu. Ora sakokan bebangal. Aduh, ayo. Aduh. Sing bener kowe iki. Ngantem ki sing alon wae. Kanca-kancaku krungune mak gleng dandeng-dandeng. Ngono kowe ki ra kanca-kanca ki do radong sasmita. Parat. Manggepmu apa kowe? Ditenono. Apa mbok kira mung Surtayu sing iso mbok kalahke? Lho, aku iso ngalahke kabeh. Lho lah iya. Coba wis saiki ngantem aku sik. Ki cengelku ki antemene iki nya. Parat kowe meguru anyar gah. Aku keneng ilmumu awakku lara kabeh. Cobanen to. Aduh, ayo. Aduh. Ngapa ya ngene ra ngopo-ngopo kok. Nek kaya aku ki njengges kowe, aku nyantet kowe wong aku ra piye-piye kok. Parat kowe meguru anyar kowe. Nya wis ngantem meneh nya. Aduh ya. Wah, edan Kurawa. Aduh. Ngapa ya Kurawa? Wong aku ra ngapa-ngapa. Kono sing ngantemi sirahku dias kok kono sing aduh. Kene ra ngapa-ngapa, kene ra ngetokke kodam apa-apa kok ngene kok kaya anggepe apa. Yo rene maju Kurawa. Maju ora-orane aku wedi karo kowe. Tekano kene sak bapakmu, sak besanmu, sak mantumu, sak putu-putumu tekano kene. Lho. Ora kok sik. Kok dadi aku iso mabur iki ngapa iki? Lho. Wah edan. Wong ora tau-taune mabur. Lho. Lah iki yo. Lha piye carane medhun iki wah jan. Wah edan iki. Piye carane medhun iki? Wah. Lho. Kok peteng. Lho ki ambles bumi to ki. Wah, gleleng aku.
Kurawa tekano kene. Aku entuk kekuatan anyar, tekano kene parat. Rumangsane apa kowe? Aduh, sepiceng iki. Edan parat. Lah kok dadi Bagong iso mabur ki piye critane? Kowe penasaran to ngapa kok aku iso mabur? Iya. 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 Aduh. Ayo sambat to kowe. Wah, parat. Menungso ora tatanan. Yo ngantemo sak karepmu. Ngantemo ndi sing arep mbok pilih yo. Menungso ora tatanan mati dring aku. Oh, kowe sik sing mati. Oh. Mati aku. Aduh. Mati aku. Aduh. Wah, Edan. Anggep apa kowe? Arep tok dol ya. Aduh. Kur marake aku sugih. Lho, marake sugih piye? Ki tombak nayang ki nak tak kilokke ra iso entuk pirang-pirang atus sewu to. Parat menungso ora tatanan. Kowe tak tampani tombak lah kok dadi ora apa-apa wae Mas yo. Saiki nek arep perang bakune Kurawa versus Bagong. Satu mungsuh wong 100 ora apa-apa. Parat aja mbanggep Surtayuda ora iso ngrangket karo kowe. Nyo, rangketen cekel kowe. Bondo tanganmu krincung sikil mulboke pakunjaran. Nyo, cekelen. Ayo. Iso apa kowe? Iso apa kowe wis tak cekel. Iso apa matamu? Oh, tai. Jiger jenengan. Rumangsane apa? Iya, sambat wis tak cekel sirahmu, tak piting sirahmu. Anggepe apa? Anggepe apa aku iso nyekel kowe? Dursasana kowe pancen njaluk tak buwetot tenan. Kene wis cek tok ndlang tok, balungane micek kabeh. Sing mayang tak iringi cangkem. Anggepe apa? Iya, sambat kowe Bagong. Ora-orane kowe iso lunga saka regamane Surtayuda. Mas, halo. Wah, parat iblis lanang. Anggepe apa? Yo, ndi liyane? Wah. Edan Bagong leleng tenan. Wah, Edan Bagong leleng tenan lho. Tak sawang sika keduan kok pamer le duwene kasekten. Mbok kaya aku lho ming wantem ngantem bres ya bres.
Caidian tumebar meguru anyar terus pamer kekuatan kok. Oh, anggep ae Kurawa iki gumun wae. Aku ora gumun. Yo, nyatane sing dadi nyatane wae yo. Kowe tekan kene kowe kadu arep karo Dursasana ora-orane kowe iso ngalahke Pangeran Pati Negara Ngastina. Sing jeneng Harya Dursasana iki aku Werkudarane Ngastina. Ayo muni awe. Omong awe. Aja nyepelekke. Lho. Wah, Ediane pamer arep pamer ambles bumi. Lho, kok meng kari sirahe wae. Aku mbiyen iso dadi anakku meng sirahe tok sing tak lebokke. Oh, cangkeme. Aduh. Waduh. Wah, Edian ilmumu ya apa endes? Wah, lah kok kowe tak antem sing kelaran sirahku. Cah Edian. Waduh, wetengku. Aduh. Wah, sing dadi nyatane ae, Dur. Mbangane kowe mengko wirangan mungsuh aku. Yo, kowe ngejak perang cara piye tak ladeni. Wah, ladialah kowe arep ngleleng, arep pamer kekuatan. Mbok kira aku ora iso ambles bumi. Weh, diomong. Lho. Wah, Edian nyandi apa bocah iki? Munggah. Rumangsane apa? Wah, Edian aku malah merinding iki. Wedi kene Bagong terus jedul saka lemah terus aku dipethot. Mangko ming sak jahe. Tak isin aku. Kowe tak bethot tenan. Yo, ngalah yo. Aduh. Aduh, Bagong aku njaluk urip. Wah, kowe ora ngajeni karo aku, kowe ora takne urip kowe. Aku njaluk urip apa andekno mau nantang-nantangno. Titeni wae kowe. Titeni kowe awas kowe. Wah, Edian kowe arep ngopo kowe nyandi kowe. Ambles bumi, ora wong ambles bumi kok keweden ora. Awas titeni kowe. Waduh. Aja edan lho kowe. Ora edan. Lho kowe ngopo kowe ngrangkul aku kowe ngopo? Kowe ngrangkul aku ngopo kowe? Ora aku ora ngopo-ngopo ngono. Waduh. Yo. Aduh. Lah yo. Wah, kelakon ora duwe iki. Aduh. Oh, alah yo. Aduh. Aduh, Bagong wae. Balekke Bagong. Balekno Bagong, wah setan kowe. Waduh, aku arep nganggo apa ora tau balekke. Balekno Bagong. Nyo. Wah, ya balekno ki dipasang anggepe. Tak balekke pasangan dhewe. Ngene iki terima bongkar tidak terima pasang kok anggepe. Waduh. Aduh. Oh, asem mamput. Sakne tak balekne. Kok ndak iso ngopo-ngopo. Wis. Oh iya kudune tak paku kok iki. Oh, jane. Nah, kene lulusan tukang. Neng kok wagu. Oh iya rong ditutup. Jan aku nek kon ngrusui Kurawa ngene iki seneng. Walah genak mereke meng krokodil. Ndekno kok nglelengi ra sepene. Oh, ndi Kurawa liyane para ben ning kene iki tak tandur.
Kurawa sing urung maju do maju kana. Nggih man, nggih man, nggih man. Bangsat ya kowe ya. Kok kowe ngobrak-abrik barisan Kurawa. Kakae nganti kakang tutur sasana. Kakae mbok kapake kae. Ngopo? Kowe ya arep melu tak gawe kaya kae ngono apa piye? Kowe arep melu kelangan masa depan. Kowe arep melu tak walik apa malan? Lho menungso ora tatanan. Anggepe apa kowe? Kowe meng batur. Wong elek nyonyo tungkakku nyok. Anggepe lho to nyantolen nang kene. Aduh. Parat kowe. Aduh. Iya. Aduh. Ngapa? Nantang kok malah ngene aku ya melu mah kaya wong arep tinju ae. Bagong kowe keparat kowe ya. Kurawa tau brabrik Kakang Dursasana mbok ilangi lampune plenthong. Lampu plenthong apa gegeden kaya ming neon cilik kok. Ming lampu LED kok kae. Kowe keparat kowe ya. Kowe keparat mbok kira Citraksa ora iso ngalahke karo kowe. Mbok kira Kurawa iki mbok kira ringkih kabeh. Aja ringkih tenan terus aku kon muni piye ora. Saiki tak omongi ngene. Aku nang kene iki mau ngarep nganakke sayembara. Linggo sing penak. Iya. Sampeyan kalih kula niku derajate adoh. Iya. Sampeyan niku Pangeran Pati, sampeyan niku Wadyabala negara Ngastina, sampeyan niku perangane Kurawa. Iya. Lah kula niki kawula cilik. Iya. Saiki nek sampeyan mikir, iya. Ora yayo tak biting ndasmu sisan kowe. Ora ngajar. Aku Satria kok mung trima digebuk nganggo uthik. Saniki nek sampeyan pikir, kula ki kawula cilik. Iya. Mbok jawaban liyane iya iso ora? Ora. Nah. Kula kawula cilik sampeyan ki priyagung. Sing estu luhur bebudene pantes kula sembah. Iya. Liyane iya. Heeh. Nah. Kula kawula cilik, kula kepengin moktekke anak-anak kula. Iya. Saiki aku tak takon karo sampean. Arep takon apa? Nek sampean sebagai seorang bapak sing kepengin apa ki jenenge? Mbah, Apa ki jenenge? Sing kepengin melaksanakan mujudke cita-citane anake, nek ana wong sing ngrusui sampean trima apa ora? Maksude trima kepiye? Lho maksude nek sing arep ngrusui anakmu ngono lho. Trima apa ora? Mongko anakmu duwe cita-cita. Lho, gumantung cita-citane anakku apa? Nek cita-citane anakku gento, mbok modar ya mbok ben anakku. Lho. Ora ana cita-cita kok gento, cita-cita ki mesti sing luhur. Umpane anakmu pengen dadi dokter, nek sing ngrusui anakmu apa kira-kira kowe ya trima? Lho, aku ora trima. Aku ora trima. Lah iki kedudukanku saiki ki ngono ae.
Aku ki kepengin mulyake anakku. Serana aku berjuang ngarep mupu sayembara. Goleki ana ngendi dununge Ndara Abimanyu sing nguncak saka negara Ngamarta. Aku ki sebagai seorang ayah, aku sebagai seorang bapak. Anakku kok diusik-usik karo Kurawa, lara atiku Citraksa. Ngapa ki tangane ngapa ki? Aku ora nyekel dit. Lho. Salaman. Aku njaluk pangapura. Lho. Acara apa kok pangapura bareng? Bagong, Wonten dawuh Ndara. tak pikir iki tumindakku iki luput. Terus sampean ajeng pripun? Aku tak pensiun dini dadi Kurawa. Aku tak ora dadi perangane Kurawa. Ampun ngaten, niku pekerjaane sampean. Ora wis ben. Aku luput. Bangane aku dadi priyayi aku mau nglarani wong cilik kaya kowe. Luwung aku mikir. Uripe ngrasake kula aku tak ngrasake. Uripe dadi wong cilik iki kaya ngapa? Sampeyan arep ngrasake dadi wong cilik? Iya. Mboten sah penak dadi wong gedhe kaya sampeyan ki ndek jabatan lungguh ning negara Ngastina Sekeca, sampeyan bendinane mangan roti. Benten kali kula niki bendinane mung mangan gogek aking. Kula mangsane usum rendeng akhir tahun ngeten iki kula nyuluh bekicot kula masak dhewe. Lah justru kuwi. Bekicot kuwi seneng aku. Apa meneh bekicot mentah. Hus. Ora kurang ajar lho sampean iki. Nek mburiku kepengin wong wis suwe ra tau nyawang bekicot mentah. Wis ngono wae. Penakno lungguhmu, terusno gegayanmu. Never give up. Apa kowe? Apa ya kuwi ya? Ora ngerti tembunge kae. Dene arep ngomong ki digunakake sik dasare apa? Dasare hukume apa? Kurikulum-kurikulume kuwi dienggo. Iya ya. Aku sesuk meneh arep ngomong tak nggunakake kurikulum. Kurikulum kok ora. Aku njaluk pamit. Penakno lungguhmu ya, Pak. Mas Pardi ajeng napa? Mas Pardi dengkulmu mlocot. Mas Paldi. Bagong kowe menungso lah tatanan kowe Bagong. Ngapa? Durma Gati tekan kana arep ngapa? Kowe arep melu kewirangan kaya kanca-kancamu. Ora. Aku mau ngalep kowe supayane kowe bali ning Plengapus. Omahmu Plengapus to? Heeh, lha ngapa? mbok suarane digawe beda. Angel ngapa nyuwarake iki rekoso. Suarane sing kaya kala bendana lho. Belung sorata jalan Bagong. Nah, ngono pas. Anggepe apa? Belung sorata jalan pondok kawan Bagong. Anggepe ku brak-brik balikan kula apa? Apa dikira Dulwa Gati lek iso kalahke karo kowe? Apa mbok kira Dulwa Gati ora wedi lek kon kalahke kawula cilik kele bacul Ponokawan gedibar pituluan nyelek cara pripat kae. Ayo sabrata kowe apa kowe? Iya. Wis kawula cilik arep apa kowe? Yo. Lho kok isih kaki? Oh, alah. Keluargane iki gek dikabari kok apike iki. Oh, kowe ngantemi aku. Diades ning kowe ora sadar nek kowe ngantem aku rasa larane bali ning kowe. Nah, kowe ngantem aku diades entek-entekane kowe kejang terus ayanmu kumat kowe pingsan ya. Yo, Kurawa liyane kae. Wo, Durna arep minggat kayane.
Bagong gilane. Edan. Bagong nek ora tak tinggal mlayu. Kelakon entek aku karo Bagong. Lah kok dadi digdaya nek kaya ngono Kakang Durna. Kakang Durna Kurawati kan mundur kemawon Kakang Durna. Arep nandi kowe? Hah? Arep nandi kowe? Kowe balik-balik teko-teko kok aku mbok cium anggepe cih. Najis. Sengkune kok ngambung Bagong. Aku njak ngapura aku. Kula tiyang sae, Pak. Kula tiyang sae. Kula tiyang sae, kula tiyang sae. Sae-sae apa? Sae-sae sediane apa piye kok sinden. Sesone arep dicoba apa ora mijil pelok, ora mijil ning mecicil. Kudu ayak mijil ning ayak bijil. Kula tiyang sae, Pak. Ngapunten, Pak. Ampun dicekel nggih, Pak. Nggih. Ampun dicekel, Pak. Ora tak cekel nek wene. Wis ta didoke tangane, ora keju wae ngono kuwi. Ana lungguh kene, aku tak lungguh kono. Nggih. Ora minggat. Mboten. Minggat tak saduk wetengmu ngono. Mboten. Aduh, mati tenan iki. Ayo. Ditata atine. Nggih, Pak Polisi, nggih. Kudu polisi, anakku sing dadi polisi. Nggih. Aku tak takon karo kowe. Nggih, wah bapak kecing biasmu. Tak takon karo kowe. Ngene iki carane menginterogasi iki kaya ngene iki. Nggih, aja nemeti kaya ngono to. Kowe nek ora pengen tak temeti ora usah ndek mata. Kurawa baris kan sing ngakon sapa? Nen, Kurawa do baris arep ngantemi aku kan sing ngakon sapa? ha sinten? Sapa? Nggih. Aduh. Nggih. Sapa? Muni kowe. Nggih, aduh. Engko men mari wingko mari. Nggih. Sing ngakon Kurawa baris nyekeli aku kae sapa kae? Kula. Sapa? Kula ampun jujur lho, Pak. Ampun dituthuk. Wo, kowe to sing nyekel. Nggih. Wo, pancen bocah kurang ajar. Aduh. Dasarmu apa kowe ngakon Kurawa nyekel aku? Nun, Dasarmu apa ngakon Kurawa nyekel aku? nggih sampean wantun kalian Penemban Durna. Sampean wantun kalian Penemban Durna. Ya. Aduh, mesaken nek. Aku wani karo Durna ki enek sebabe ne sengkune. Ora waton ora mungkin aku wani karo Priyagung sekelas Durna ki aku ora mungkin wani. Ning gandeng Durna ki ndek luput gepok singgol karo anakku, gepok singgol karo harga diriku. Gelem ora gelem ya Durna tak waneni. Kowe iki menungso apa? Kowe iki ku. Nggih. Kowe iki wong sing dipikiran ngopo ora? Kowe iki wong dipikiran ngopo ora kowe iki? Aduh. Ayo. Lebay. Ben ora tak antemi terus etok-etok kelaran, etok-etok semaput, etok-etok kesurupan bareng. Anggepe apa kowe Bagong ya tak kandhake Kakang Durna mati kowe.
Durna ora wedi ya. Anut lakuning Kurawa ngene ngelingana patine Risa Ngabimanyu. Kakang Durna mati tenan Kurawa mati tenan Kakang Durna pripun niki? Depate sikune sampean kok mlayu-mlayu sampean pripun? Aduh, Bagong Kakang. Bagong napa? Bagong ing napa? Bagong Kakang. Ampun mboten ati sapa jenenge kula nek krungu jenenge awak kula mengkara kabeh Kakang. Aduh. Oh, sengkune kok malah kaya wong edan. Sengkune kok malah kamigilan kaya ngono karo Bagong. Oh, menungsa ora tatanan. Bagong. Kowe ora kelakon minggah saka negara Ngamarta. Gelandang Sunda maneh mbuh dadi mumarat. Wush. Menungsa ora tatanan. Oh, keparat manus main jajalanan. Bagong wis sajak arepane karo Begawan Durna. Sawangen. Sawangen napa sing tak gawa iki? Sampeyan betot. Oh, kowe nyepelek kowe anggepmu apa? Anggepmu iki pusaka mbiyek-mbiyek. Iki Kyai Sunda maneh pamun sing satru sekti. Kawula cilik kaya kowe ora bakal kuat nadai. Dayane Kyai Sunda maneh. Mang tibake, Mbah, mang tibake. Mang tamake teng dadane Bagong. Nek pancen dalu niki kodrate Bagong mati kalian Kyai Sunda maneh, monggo mawon nek takdire ngaten. Ning nek Gusti menghendaki Bagong dalu niki ora keneng napa-napa. Ora keneng dayane Kyai Sunda maneh. Nggih, kula ora bakal kenging napa-napa penemban. Mo nyepelekke menungsa ora tatanan Bagong. Sawangen. Sawangen lho. Wah, menungsa ora tatanan. Aduh. Bagong aku kapok, Bagong aku kapok. Aku kapok, Bagong. Lenggarian, Mbak, lenggarian. Aku jalna aja mbak pite. Lara Bagong, lara. Lenggarian. Iya, aduh. Lenggah sing sare ditata. Iya. Sampeyan niku pendhita. Sampeyan niku priyagong. Iya. Kula mung kawula cilik kula ngajeni kaya sampeyan. Mang lenggah dhuwur men, lenggah dhuwur. Aku njaluk pangapura ya Bagong, aku njok ngapura mboten napa-napa. Kula niku ora tau kek. Saben kula dilarani ati kula kalih tiyang terus kula nggih dendam, kula nggih sengit niku mboten. Iya. Ning mung kula mung arep njarwani kalih sampeyan. Kula arep ngandani sekedhik kalian sampeyan. Ben sampeyan ora kesluru wonten dalan sing kleru. Iya, Bagong. Aku njaluk ngapura, Bagong. Nggih, pun jam kalih niki pun wayahe gara-gara jane. Iya. Ning ora apa-apa, kula karo sampeyan teng mriki tak wejang riyen, men sampeyan pokoke tak wejang riyen. Iya, arep sampeyan pendhita tak wejang, nek kleru tak wejang. Iya. Ora usah nangis. Sampeyan ngerti napa mboten bedane menungsa kalih tahi?
Bedane apa? Bedane menungsa kalih kotoran menungsa. Bedane menungsa karo regetane apa, Bagong? Nah, niku kula jarwake persamaane riyen. Iya. Niku wau TA1 niku wau dumadi saking panganan-panganan sing dikonsumsi kalian menungsa, panganan-panganan sing mlebu teng ragane menungsa. Iya. Mangibaratke ngeten mawon. Panganan niku diwehi urip karo sing gawe jagat, tumuli panganan niku duweni kewajiban mlebu teng anggane menungsa, mlebu teng jero awake menungsa niku panganan niku dipun kanteni, dipun sangoni mawi wujudipun gizi ingkang namipun gizi. Iya. Nah, mula ingkang kedah dipun dhahar menika panganan-panganan ingkang mengandung gizi tinggi, vitamin B, B kompleks lan sapanunggalanipun. Iya, Bagong. Nggih, menika kagem mencegah stunting. Ampun kaya sing nyaren nika. Nika sing dipangan sanes makanan-makanan bergizi dadose stunting ngaten nika. Iya, Bagong, iya. Limbahing menungsa utawa regetane menungsa, teleke menungsa dumadi saka panganan. Nggih. Ah, panganan niku dipilih lan dipilah kalian awak. Teges panganan niku nglakoni kewajiban ning jero awake menungsa. Dipilih ngibarate ndi sing apik kanggo awak lan ndi sing elek kanggo awak. Nek sing apik kanggo awak kaya to vitamin lan sak teng panunggalane niku gawe awak sehat. Nek sing ora ditampa lan ora dibutuhke dening awak nggih dadi tahi niku wau. Lara, iki kesehatan kok lara. Dadi regetane menungsa niku wau. Lah nek pun dadi regetane menungsa niku wau ora mboten diperlokke kalian awake menungsa. Iya. Tumuli menungsa terus kebelet terus teng wingking, barang niku wau dibuang, disiram ujung-ujunge teng jero septic tank. Lho tak takon septic tank niku mapane teng pundi? Loh, sepiteng kuwi dipendhem ning jero lemah. Lah niku babakan kotoran menungsa. Iya. Niki menungsa. Sakniki menungsane niki. Iya. Menungsa niku lahir saking guwa garbane kang ibu. Dawuhing Gusti supaya menungsa menika supados napa? Sampeyan pendhita kudune pirsa. Menungsa linairake ning jagat iki supaya manembah nang ngersaning Gusti, supaya nindakake ibadah. Bener. Teges kudu nindakake kewajiban. Ya. Menungsa urip ning padang kuwi sepisan lahir loro netepi kewajiban, katulune mati. Nggih. Lah, setelah menjalani kewajiban, menungsa nek kewajibane pun entek, niku teng pundi parane menungsa? Mati. Nah, nek pun mati, wong mati niku dipendhem teng pundi? Mong mati dipendhem ning jero lemah. Lah, sakniki padha mawon. Dadi antarane tahi karo sampeyan niku ujung-ujunge mung mapan ning jugangan penemban. Oh, parah kowe. Pendhita cap kotoran manusia ku ya kae. Pendhita cap sepiteng. Ben. Kurawa entek kabeh mung karyaku arep miwiti goleki ning endi dununge Indra Abimanyu. Le, nduk kelakon panjang kamu kabeh le.